Lah dulur lagi berkarya ini posisi ada di sawah. Halo Pak Slamet. Jatah to karo iki jatah koyo aku iki anak putu kok. Ora beras ta. Yen to beras tak pangan terus lek aku putuku mare lek nangone aku ora izin. Wis putune sakne. Ya awake putu iki ora. Ya ora dibutuh terus. Wae nyumpuk kuwi. Lah lha priya ngantek kempleng barek duit. Tak ngene putuku. Ngengkel to. Ya duit yang di nganggo di sangat-sangat di Siti barang kaya. Ya, itu di kabarnya. Mai tata lah kabarnya. Ya. Aku marah-marah. Jadi itu orang mati. Coba aja. Gue apa? Jadi tanya. Karena lu gantian apa? Jalan ngolok. Lagi wedane teko. Malah dikake wedang, malah wedang. Iki tingane mau nyambut gawe ora tingane awake dhewe li. Wes kabeh melok ngombe gumyek. Lah. Oleh durut-durut bubuk iki iso waras wong ini. Lah pangan ora enak kerja poso. Teh, kepar mangan godhong lombok. Teh. Iki mau nyambut gawe.
ini ya. Ya. Boleh minum, nggak boleh mabuk. Usum corona ngombe kopi toh. Jalan maskernya ya gede. Alah wegah, Awake dijogo usum corona. aku mandar KPP awakku. Dijogo kesehatane. Wong lek gelem manas iki corona iki. Kerja berjalan. Anti corona lur. Penggahane ning panasan. Ora nek nang omah iki lockdown wae. Dan ora lek metu ora lek kunan. Saya nanti di opo. Matur nuwun lur, bintang-bintange. Nah, iki enek Pak Rusman, lupuk kabeh iki bolo-bolo iki bodo berkarya ning sawah nandur pari lur.